إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرة الشيخ أحمد ابن عطاءالله السكندري وإلى حضرة وأصولهما وفروعهما وجميع مشايخ كلهم شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واجعل لي وزيرا من أهلي ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري لله إن الله بصير بما تعملون إن الله بصير بالعباد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه وأمدنا بأسرار علومه. سامت بيا supaya manjing ning hadis Kanjeng Nabi layak udu kaumun yadhkuruna Allah illa hafaz alaihimul malaika wa anzalat alaihimus sakinah wa dzakarahum wa dzakarahumullah. Indah katen ya, wa dzakarahumullah. Indah ora pati-pati dodok siji kaum inget ning Allah, zikir ning Allah, kecuali iku si kaum dikelilingi ning para malaikat. La yaqudu qaumun yadhkuruna Allah illa hafat alaihimul malaika. Ora pati-pati dodok siji kaum inget ning Allah, zikir ning Allah, kecuali iku si kaum dikelilingi ning para malaikat. Arep apa? Ngejalukaken hampura. Wa anzalat alaihimus sakinah, Allah nurunaken ketenangan ning iku si kaum. Wa dzakarahumullah. Indah Allah ngomong ning para malaikat sing ana ning sekitar Allah,
ngomongnya nih iku para malaikat, hei malaikat delenganku Mang Salim. Dan ya lagi zikir ning kula tingali saksi kakeni Andika, Andika malaikat dosa iku Mang Salim tak hampura ning kaula dosa ngebohong harga. Kan pedagang kan sering ngebohong harga. Sering dosa-dosa sing sejen. Di dosa sing sejen haiku kapuk isine kelenteng gak. Bengen kun maya saiki mah parah. Ya dibuka hikame ku ya. Saiki bela sepaidah be sepaidah. Layakun sing ora duwe tuku ya. Jamura paling geli melasew. Mahalan propos. Tapi santri melaka sih ngerokok propos ya. Erki, erki. Rokok king. Rokok king. Anak ge king mamotor ya. Anak Kang Ustad Nasir. Keciri. Perenteng, perenteng. Aya dudora ketuk wong selera ranik. Daten selera. Tampil beda. La yakun. Ora nono. Ta'akhuru amadil alpa'i. Jojo memang Salim mengopi. Bari ngerokok good mer. Layakun ora nono ta'akhuru amadil alpa'i. Opo narima akhire mangsa ngawehi ma'al ilhahi sertaning kekeh sertaning kekeh fid du'ai ing dalem ngadu'a mujiban liyak sika iku ngewajibaken ing putus asane siro fahuwa maka utawi Allah domina iku nanggung ya Allah laka kedue siro al ijabata inga ijabah fima ing dalem barang yakhtaruhu kang mili Allahu ingma laka kedue siro la fima takhtaruh ora nono ing dalem barang kang mili sirohu ingma linapsika kedue awak siro wafil waktilan ing dalem waktu alladhi yuridu kang arepaken Allah la fil waqti alladhi turidu ora ing dalam waktu kang arepaken sira ismono ba jaga ya ja seneb marang nanggone wong ngeriung sing isuk laka ning sindang gelas sindang sari mbekes kepuh doang ya iya iya mbekes kepuh doang sana petanjung. Santri lamun pengen uruh jadwal ngeriung nyorok bening yai tardi. Jadwalnya wis ning kantong cilik wis. Subhanallah. Kula lagi nurutaken mah jadwalnya full ya.
Iya. Jadwal. Tugas mulia. Jadi ya malam Selasa mis ora nerima jadwal be total. Iya, total. Dipindahkan single esok-esok. Jadi sepisan mali sekedar informasi embokan sing pengen nuruh jadwal ngering. Sindang gelas sindang sari keturan nyorok ning yai tardi. Luar biasa. Aikilah gambaran manusia sing bermanfaat guna wong seje. Sebab laka piambek kayak mengeriung gor sida. Ngeriung. Kelipun? Oh, enten grup itu yai. Bisa be kakang ana grup sih. Katanya. RB ta grup RB. Raja berkat apa? Santri kepada baik. Santri. Sedengat mani pan santri mah puasa. Aiki dinane pan aiki ya Selasa, malam Selasa, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Malam Sabtu ijazah ke santri kan ya. Minggu puasa. Puasane mutih pisan. Aman berkat. Berkat aman. La yakun ta'akhuru amadil auto'i ma'al ilha'i ma'al ilha'i fid du'ai mujiban liba'sika. Apik liba'si kan ya? Liya'sika. Mujiban liya'sika. Aiki faidah singkaping nomor kenenam. Namun kita ngedoa ya Mang Salim, kita ngedoa, ngedoane ge serius, ilhah iku serius, bahasa Sunda nama kekeh. Namun kita ngedoa, kari-kari iku doa kita ku, ora buru-buru diijabah. Iku jiga aja gawe putus asa. Betenku ya. Beke milu nariahan telung Selasa be. Kerasa tujuannya durung hasil. Iku reret. Kependak ning dalan. Apa aja orang yang pelopor-pelopor manik. Lambunya lah kekerasan aja. Iki gambaran wong putus asa ya. Tu la yakun ta'akhuru amadil auto ma'al ilhah fid du'ai mujiban li ba'sika. Nalikana kita ngedoa, ngedoane ge serius jasa. Ya, ngedoane serius. Ya makane wonten keterangan lamun doa kita pengen diijabah ning Allah. Sing pertama ya doane ku kedah sesuai kelawan aturan kanjeng Rasul. Nomor kedua khusyuk bari dihayati isi iku doa. Atuh berapa njarakan arep diijabah. Ngedoane cuepet jasa orang ngerti pisan apa sing iki jerekan ya apa sing didoakakan orang ngerti. Iya orang jelas dia. Jadi makanya penting uning jero doa aku penting embokan Allahumma inna nas'aluka kaitan ya an-naro. Ya Allah kaulah ngejaluk neraka aja. Amin.
Iki sing sangat dikhawatirkan. Pan ya. Jadi diulang kembali nalikane kita ngedoa kari-kari orang buru-buru diijabah iku, padahal doa kita serius ataupun jadikan sungguh-sungguh ilhah. Iku aja sampai gawe ning Andika putus asa maring rahmat Allah. Sebab fahuwa domina laka al ijabata fi ma yakhtaruhu laka la fi ma takhtaruhu li nafsika. Urusan ngijabah iku dudu urusan kita. Urusan ngijabah iku ya urusan Allah. Kita metugas ya ngedoa bejara Allah ud'uni astajib lakum. Ngedoa sira kabeh ning kaula maka tak ijabah. Katen ge ya. Jadi ya urusan nerima katen ataupun urusan ngijabah mengipun iku dudu urusan kita, urusan Allah. Jadi Allah aja diatur. Kita sih diatur nih Allah. Bahasanya katakan fima yakhtaruhu laka la fima takhtaruhu li nafsika. Sebab boten uning gadenku sesuatu sing bagus menurut kita, bagus menurut Allah. Jari kita bagus, tapi ngipuniku durung tentu bagus jari Allah. Tapi lamun bagus jari Allah, us pasti bagus jari kita katakan. Katakan ya santri misalnya ngipuniku jari kan ma ngomong-ngomong arep kawin misal wis beneran uprek arep kawin, ternyata ngipun iku pas waktune ora sida, iku si wadon kawin karo lanang seje, iku aja stres keten ya aja stres. Siapa tahu ngipuniku Allah dua rahasia sejen harap diangsongaken ngipuniku wadon sing lebih katen ya jendol wadon sing lebih katen sing lebih-lebih ataupun jadikan wadon sing soleha, artinya aja isok buruk sangkani Allah katen kedah husnudon baik. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Jadi kadang-kadang kita mesengit nih siji perkara padahal iku perkara bagus guna kita. Keten, kita ngipun iku demen ning siji perkara padahal iku perkara jorek kangge kita, keten ya. Makane ngipun iku husnudzon bani Allah taala wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Keten. Jadi ya bagus sangka memang zalim kan. Andai kata dagang orang payu-payu misalnya kan. Orang payu-payu sing isuk kapuk. Kapuk. Orang payu-payu sampai us bagus sangka baik. Bagus sangka baik. Mungkin Allah duwe rahasia sejen. Katen ku ya buka box sing digawa kap dadi apang kan. Subhanallah. Terus mali mengenai masalah jarekan kapan waktu doa kita dijabai ku ya tergantung Allah maning. Wa fil waqti alladzi yuridu la fi waqti alladzi turidu katen. Waktune nggih puniku wis dikarepakeni Allah katen ya. Jare bahasa wong siki mak nanti juga indah pada waktunya. Konon semal paham bareng lah. Emang salib. Katen sing penting kita nih ya husnudzon. Katen ya ayyuhalladzina amanu jitanibu katsira minadzan. Hei wong sing beriman adohi buruk sangka sebab inna ba'dadzon itsam ga semet be kita ya buruk sangka ni wong sejen ikut termasuk dosa si mantak ati kita terus-terusan digempur karo la ilaha illallah la ilaha illallah iku maksudnya ngipun iku ngegempur katen kokotor-kokotor ati katen urusan zikir nah iku cepet kaula kan ana zikir khofi ana zikir zikir aya ana zikir khofi ana zikir jali tu ana zikir khofi menang la ilaha illallah la ilaha illallah tergantung sikon situasi dan kondisi keten ya ora jadi masalah. Jadi ana aturan-aturan aneh diatur kun ning kitab miftahus sudur keten. Ataupun jerekan mening murakil ubudiyah ning kusyaira keten kusyairiyah diatur keten ya diatur.
Sing penting jerekan mangipun iku niate niat ibadah ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi sejujurnya mangipun iku diterima ataupun diijabah doa iku wonten telung tingkah Mang Salim. Ya. Lumayanlah, lumayan. Ayo Mang Santri moro papa. Sebab lamun ora dicatet lunga be morono ku atuh ilang. Ora dicatet ya. Kamu harus berhadapan karo lele mah. Berhadapan karo lele karo sambel atuh. Jadi perlu diketahui bahwa diijabah doa iku ya kelawan telung tingkah. Dijabah doa aku ya. Tengetakan Mang Salim. Pun aja suudon ing pangeran. Sing pertami ke sing pertami kangge ngebersihaken dosa, ngebersihaken dosa iku sing pertama. Jadi lamun kita ngedoa ning pangeran keten kerasana lah kajudule baik berarti ngipun iku keten sejujurnya mau diijabah iku diijabah. Kan diijabai kelawan jalur dosa kita nek dilebur nih Allah. Sijiko ya. Wong kita mah pengen jel gedeg bae. Jadi wau kelakarasane amat. Kayak kunekun kopi. Ya. Terus nomor kedua, keden. Berarti engko diijabai ko disungahkeun ning akhirat. Pororoko. Di kangge pembersih dosa lamun sing dikarepaken ku jerekan orang ngejel gedeg ya ya Allah jika ten pengen ke tuku mio amat ataupun pengen ke tuku apa koten ku ya santri mah apa nih santri kepengennya santri ku kan jara muluk-muluk santri mah wih wadon gor ku tuh di DP nih. Terus nomor ketelu keden kelawan jalur disungakan yang dunia anak telu macam ya. Jadi sios keden kangge pelebur dosa. Jalumun kita ngedoa kata ataupun Mang Salim ngedoa anjuk apa keten ku ya anjuk apa keten. Tapi ternyata sindi karapakan kalau ngejel gede keten. Aku sejujurnya mau diijabah doanya diijabah kelawan jalur dosane ngipun iku dilebur ni Allah. Keden. Ataupun ngipun iku jerakan engkau diisungakan ini akhirat. Ini akhirat diisungakan ini keden. Ataupun ngipun singkaping nomor ketelu memang langsung ngejel gedeg keden ku ya. Ngejel gedeg diisungakan ning dunia. Ninggal milih baikun meninggal milih. Jadi mengesalim setelah kita mengkobi ini akhirat ceket ning dunia malah kada rebej disung ini dunia ala kada ning akhirat orang kependak bisa. Orang kependak tam kaniaya amaturib. Subhanallah kaniaya kaniaya. Terus keten ya HP Mang Salim ta? Orang dua ya, Mang Salim orang dua. HP yang orang siapa sih? Sing disungakan nih alam dunia ku. Anak telung maceman ya, anak telung tingkah mali. Sing disungakan nih alam dunia ku ya. Wau kan sampun ku dijabah doa kun kelawan telung tingkah. Siji dilebur dosa. Nomor kedua ngipun ku disungakan nih dunia. Terngejel gedek berarti ku nomor ketelu kan disungakan nih akhirat. Nah iku sing diisungaken ning dunia ku ana telung tingkah mali, ana telung macem mali. Kaden sios ngejaluke kun digaen kun. Ngejaluke kun digaen kun. Ya Allah. Njuk mio. Bener bae ane sing teka. Jol begaten ku ya duit moro duwe kat. Bang santri je. Tulung si jekaten. Wiridaken anu. Keten apa je mang? Ku je keten. Orang gelembai neng kita. Lamun mang santri hasil tak tuku akan mio. Jereh ku ya. Keten akhirnya saparan emang ku je. Dicatat bengi diwirid neng santri. Ya ya latif ya latif
ya Latif, ya Latif, ya Latif, jol belatif. Terus ya Latif, ya Latif, pitung ewu. Ujungnya ngibune ku jarekan mandi di doane ujungnya ku ya supaya ku siwadon gelem ning tamuku bener isuk-isuk keten teka maning bahwa iku si wadone kan gelem ning deweke sesuai koro janji digawa iku santri ning tempat motor kon ko keten hayo mang keten digawa ning tempat motor ko kumbah ala dikon milih, dikon milih sesuai kelawan keten kelawan isi doa tiap waktu dek pengen mio keten iki beki je mio abang ki wil aja ki mendak yai tardi mio abang lagi digade kaken je sesa mulut subhanallah. Jadi sing disungakeni alam dunia iku ternyata wenten telung tingkah male. Siji ngejaluk kun, kaya ngejaluk kun, terus disungakeni kun. Terus nomor kedua ngejaluk kun keden. Tapi sing disungakeni tutuk kun. Kan ana model kata ngejaluk ya makaten mio katen ya, ketukune mah Astria Impresa. Keden ngejaluk mio Allah, ketuku opo ya Allah, ataupun HP Apple kan kaya. Sing 30 juta terus santri keden sampai ngejengking-jengking doa deh kekuatan Allahumma ya ghani ya hamidu ya ghani hamidu ya Allah ujungnya pengen ketuku HP apel ke ya Allah keden guna peranti moto keden berdoa terus kali-kali pun aku dijabah nih Allah dijabah anak singgian HP dengan 3315 ataupun gak HP wong emang tapi kan tiga aku diijabah ngejaluk kekun digaenek ngipun aku dudukun diijabah sejujur emang keten ngan pas waktu keten pas waktu deweke ijazah heku wiridaneko ora lunas ning kiai neko ya ake kun santri sing dudu utang ning kiai kan ijazah gratis bepenya atau jajah gratis mau orang nedas ada sing ijajah pul mapul atau ngejaluk kun atau langsung kat. Bahkan ngejaluk kayak mio kot njel gedeg be ninja ninja Hattori subhanallah itu singkaping nomor kerar ya terus singkaping nomor ketelu keden nomor ketelu aki lagi ngomongaken sing disungaken ning alam dunia singkaping nomor ketelu keten pengen diisungi saiki diisungi saiki pengen diisungi saiki diisungi saiki keten ya pengen diisungi saiki keten langsung diisungi saiki ya artinya ngipun iku pas waktu minggu-minggu kun pas waktu bulan-bulan kun ataupun ngipun iku pengen diisungi saiki tapi disungin aneh engkau aneh sih model kotor ngedoa aneh mengipun iku tahun 2015 diijabai 2030 ku aneh sih model iku sejujurnya mau diijabah selama sih 2015 ini 2030 Allah dua rahasia sejen supaya deweke ngipun iku ibadahiku tambah bedas bani Allah aja seudah nih Allah jadi sejujurnya mengaji hikam adem baik ya urusan rezeki jeresing kerihin kan aja sok dipikiri aja isok mikiri sesuatu sing us ditanggung nih Allah aja cepet singkirin kayak nih paidah kelima aja isok mikiri sesuatu sing us ditanggung nih Allah rezeki us ditanggung nih Allah apa dipikiri memegeli hati wong munculak ya cecendongnya cilik megati sana tulisan keten ana sing wong dodok be katanya kelehat halo aja katanya kirim Palembang ataupun sing Palembang kirim sing Lampung ku sekontainer jering dodok doang transfer be iku cecendongnya gede ana sing entek jere ke meci ruas entek pada rincang entek jere ke memaling ping sikil jeber keten sikil jeber dihitung-hitung jerugi bekas ngerokok gudang garam merah
aduh cecendongnya cilik berarti. Saja sok mikiri perkara harus ditanggung nih Allah. Adem ya orang bedanya kayak santri ke santri. Saja mikiri kiriman cepet singkirin kan. Sebab harus ditanggung nih wong tuane. Tugas santri ngaji ngaji bi ngaji keten. Berarti lamun santri mikiri kiriman, naiku ciri keten hati naiku juga lolong. Ipan cepet singkirin kan kaya ala intimasil basiroh mingka kan bahasannya kawatan santri mengaji ngaji ngaji sebab ngipun ikus anak tulisan ning loh mahfudhe kaitan us anak tulisan suara kudu pusing pusing sejujurnya urip mah kaitan kita iki dibaratakannya seperti ning jero mobil cepet singkirin kaya ning jero mobil senajan kita melayu-melayu ning jero mobil pengen cepet nyampe atuh gati kaitan orang bisa nulungi kita melayu ning jero mobil kun. Orang bisa nulungi keten ya ning iku mobil supaya lebih kencang orang bisa seperti kulah gambaran keten kudrot irodat Allah kita ngelor ngidul ngetan ge sikil guna andas guna sunah sikil gati be porsine semono mah keten ya ngadon cecendonge pegat cecendonge pegat wis sing nanak disyukuri sing nanang ngipun iku jerekan medini mati adem sebisa mali ku santriku aja mikiri kiriman wong tua wong kiriman beke seminggu dipikiri kapan ngirimi maning jekot bahkan anak santri sing tiap dina ku ngitungi dina be duduk ngaji ngitungi dina kita kena sepirang dina aja keten seminggu abak itu durung merene baik keten ya ngelamun beda kening jendela bebaturan ikin rada nakal gaglati helm nggo helm mongol deketan sing jendela ngol deketan keten sangkane bapan alhamdulillah keten berak deket barang metu keten metu ngebuka lawang baturan ngebuka ngebuka helm njeteng korak sir aja subhanallah. Jadi lamun kita ngedoa diulang kembali andai kata ora buru-buru nggih puniku jerekan hasil apa sing dikarepaken iku hakikate mah tetep diijabah nih Allah Subhanahu wa taala. Kan mungkin waktune nggih puniku durung tepat katen ya. Jadi apa sing bagus menurut kita durung tentu bagus menurut Allah, tapi apa sing bagus menurut Allah pasti bagus menurut kita. Katen. Katen jadi adem bae urip. Asmongko be ya. Wallahu a'lam bissawab. Bari eke kang ilang mendet eke ini nampak ya rabbi bil mustafa balil maqasidana wa fillana wa
talamizana wa muridana min ahlil ilmi wal qur'ani wat tuqa wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri was su'i wad dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ijma ya Allah baini wa auladi wa ahli wa talamizi wa muridi kama jama'ta baina asma'ika wa sifatika ya dzal jalali wal ikram fi khairin wa afiyatin wa manfaatin wa sihhatin wa quwwatin wa maghfiratin wa salamatin fid dini wa dunya wal akhirah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, bi rahmatika ya arhamar rahimin.